Raja. Aku jangan tolong ya, Pak. Itu jangan murid. Muridku jenenge Pak Ijo. Ya Allah, ya Allah. Pak Jon, Pak ya. Ndik ingi, Ter. Awake dhewe kapusan, Ter. Nangge. Awake dhewe kejebak neh. Aku nangisi muridku sing jenenge Pak Ijo. Mas Pak Ijo. Lek ku nangis nganti keronto-ronto atiku. Dutae njaluk tulung karo wong kampung ngene. Tak kon jundungne. Wes arep teko Ardi gowo montor. Tak kon dekek dhisik. Atiku kok ora penak ngono to. Kok ora penak. Terus tak delok. Tebake tiba-tiba uduk muridku Pak Ijo yang mati kuwi. Itu suaranya. Tuh. Astagfirullah. Eh? Sampai lewat, Tur. Masuk tang mriki. Eh? Markase. Oh, markase kae. Nyebut-nyebut. Hah? Situ. Tur. Loh. Kae. Suaranya Pak Ijo, Tur. Loh. Nyebut-nyebut. Samsudan. Ya. Belum. Aduh, desa apa timba? Lah kae. Lah kae. Kae Pak Ijo apa tuh? Kae Pak Ijo to kae. Se. Loh. Loh. Kae kae muridku Pak Ijo. Hah? Se to. Tuh, ndang. Loh, tapi sing nunggu kuwi. Loh, sing nunggu iki sapa iki? Nang nggih. Hei, hei, stop, wes, hei. Dia jalan, sampean takok sing mbuki sik. Wong ngira rek. Mas. Sopo Mas? Sing di seksa ki mah. Ayo. Loh. Ja. Ayo ta. Ayo melok nyerang kene lho. Ayo. Ayo. Aku dendam karo sampean. Wis nyek tok ketar sama. Kok sakit ngene? Iya jadi itu ora ndelok itu saya padahal itu temennya sendiri. Doyo wong iki. Itu temennya sendiri. Tapi yang dilihat sama mereka itu saya. Ter center. Nggih, dalam. Ndik ingi, Ter. Awake dhewe kapusan, Ter. Nggih, Pe. Awake dhewe kejebak neh. Nggih. Aku nangisi muridku sing jenenge Pak Ijo. Mas Pak Ijo. Lek ku nangis nganti keronto-ronto atiku. Dutae njaluk tulung karo wong kampung ngene. Tak kon junjungne. Wes arep teko Ardi gowo montor. Tak kon dekek dhisik. Atiku kok ora penak ngono, Ter. Kok ora penak. Terus tak delok. Tebake bener.
tiba-tiba uduk muridku Paijo sing mati kuwi. Uduk muridku sing jenenge Paijo kuwi. Bae wong liya. Hah, licike kaya ngono kuwi. Dukun santet. Dukun santet sing ora tanggung jawab. Uteke iki wis miring licike kaya ngono kuwi. Arep nglabuhi karo Mbah Sudiro iki. Aku cerita ngono mang, tapi aku tak njaluk doa restune karo pemirsa kabeh ya. Nggih, monggo monggo. Aku yo ditungakne yo Mbah yo. Heeh. Ben slamet. Heeh. Sugeng dalu. Selamat malam. Astagfirullah. Sedanten kemawon ingkang mirsani ingkang ningali tuwa anom sepuh kalih nem-neman lanang wedok ageng alit sedanten mawon kula nyuwun nyuwun seribu ribu nyuwun kalian panjenengan doa panjenengan kula suwun asa kula madosi murid kula ingkang nami Paijo menika enggalo kepanggih. Amin. Kepanggih selamat wilujeng boten wonten alangan napa-napa sehat wal afiat kados sing empun pun. Pemirsa ingkang kula hormati di Indonesia maupun di luar negeri estu niki lahir terus sing batin. Kula nyuwun doanipun panjenengan sedanten kemawon murid kula Paijo sageta enggal kepanggih. Amin. Sak manten kemawon kula matur nuwun sanget dumateng panjenengan. Panjenengan kula doakaken slamet mugi-mugi kathah rejekine. Mbah. Nggih. Itu santen. Suaranya, Mbah. Amin. Amin. Itu suaranya. Astagfirullahaladzim. Pene water. Mosok teng mriki? Markase. Oh, markase kae. Nyebut-nyebut. Sik. Ter. Loh. Kae. Suaranya Pak Ijo, Ter. Anu. Ter. Sik to. Loh. Nyebut-nyebut jam sudan. Ya. Loh. Ya jan sik titik. Sik. Kok kejebak lho makannya hati-hati, Mbah. Hati-hati. Iki jebakan apa ane iki? Sama kulek jebakan neh. Iku jebakan neh ke sana. Nggih. Lah nggih. Wah. Mangga ene lho, Mbah. Loh. Kok sanu? Sik, didelok. Aja grusa-grusu, Mbah. Sik, tak delok. Didelok sik. Kok kene ya? Aduh, disuapeti, Mbah. Lho kae. Lah kae. Kae Pak Ijo apa tuh? Kae Pak Ijo to kae. Kayak muridku Paijo to. Awake gedhe dhuwur. Jajal delok. Paijo. Nyedek sik. Duh. Ayo nyedek sik. Duh. Loh, sik. Loh. Kayak muridku Paijo. Hah? Sik to. Duh, ento. Loh, tapi sing lungguh kuwi. Loh, sing lungguh iso apa iki? Nang nggih. Loh. Sing lungguh. Hei, hei. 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 Hei, woi, stop, wes, hei, jajal, sampean takok sing lungguh iki sik. Wong e ra ngreken. Mas, sopo mas, sing di seksa iki mah. Lho, ayo ta. Ayo melok nyerang kene lho. Ayo to. Menengae. Apa dendam karo sampean? Wis nyekso kesel gedan sama. Darwe kok satu den. Kuki. Heeh. Karane ki Samsuki. Kuwi. Ben sami. Ben itu tapi kan kok. Samsuki. Ayo to. Iya, jurusan itu patah ini aku jendam. Kan caku teko mbahku ya. Guruku. Guru. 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 Weh, aku kesel sakit mau. Sampai nanti gue. Ajar aja, Ben. Kapok.
kayak ngene iki, ha? Akal-akal ngrusak dukun santet. Gus Samsudin. Sing jenenge Gus Samsudin iki kae. Saiki disekto. Ben ben diterane, Cok. Wah, kodok kowe tak jago seneng aja. Udah di rumah, ya jauh sama yang telok sih. Kok sakit ini? Iya, jadi itu temennya itu saya, padahal itu temennya sendiri. Itu temennya sendiri, tapi yang dilihat sama mereka itu saya. Jadi saya itu yang menjadi Darto itu. Itu dari saya, yang dilihat di mata mereka itu dia itu saya. Sebenarnya siapa itu? Itu temennya sendiri, yang Darto itu. Jadi mereka melihat dia itu saya. Kelihatan. Pandangannya dia itu Gus Samsudin. Ya aja nih Gus Samsudin. Wah, ijah kayak aja udah. Jah, hatiku seneng aja. Wah, seneng banget aja. Dan seneng. Asik. Ya ya. Ayo. Aku kat mau wes nyiksa wes. Aku kesel arek aku Samsudin guru mundi. Hajar ae kuwi. Hei, terus diajar. Gus Samsudin terus diajar. Heeh, terus diajar. Terus diajar. Heeh. Terus ajaran. Wes ben kelenger. Terus. Terus. Wah, terus. Sampe nyanyi. Heh? Lagune apa sampe? Aku oleh nyanyi iki. Caping gunung. Heh? Caping gunung kae wes. Iki neh. Neh. Nah, nah. Oh, yo. Nah. Ki ben nyekso ben. Ben nyekso Gus Samsudin, ya. Aku nyanyi. Iya. Apa nyanyi ngenai iki? Ya. Ya. Tak ngenai iki. Oleh, oleh. Ha, engko ben rongso ben nangis, ya. Wes, aku tak nyanyi ya. Iya. Wes. Wes, wes. Terus, terus, seksa terus aku tak nyanyi, tak seneng-seneng. Wes. Ya. Wesok mestine ati iki nelongso. Wah iki wong sing tak tresnani blenjani janji opo ora eling naliko semono kebak tresno kembang jroning dodo asik wis kepriye maneh iki wis dadi nasibku ku nak tresno karo sliramu sliramu iki siap ora tak kendang lala blah ora tak kendang kendang ono aku tak nyanyi nyindir aku ora ndang mung mbah Dira nyanyi aku tak nyanyi ya buka dulan lha iki lek nyanyi wis kono sing sana aku tak nyanyi tak lek nyanyi panggadi arep nyanyi panggadi kendat-kendut nganti ora tutuk lek aku nyanyi kok ayo ta mbah opo ora eling naliko semono kebak kembang wangi jroning dodo so salah awakku diki nanging bledeko blenjani janji aduh long opo ku kahanan uripku iki melarat bondo sece karo uripmu aku melongso mergo kepatut tresno ora ngira saiki ning citra ora dikendangi to heh ora dikendangi to Jo olekan heh ayo siksa terus terus siksa aku tak seneng-seneng wah terus opo salah awakku iki
nanti kowe blenjani janji apa merko kahanan uripku iki melarat bondo sece karo uripmu aku nelongso merko aku wis kebatu tresno urangiro saiki ning titro urangiro saiki ning titro terus iki anuku bolaku terus bolaku iki guruku iki jenengane Mbah Sudiro iki padha mbek awake dhewe dukun santet wes terus seksionan terus dendam karo santet iki oh dendam ajar Gus Samsudin ajar nganti lempoh wes ndak iso apa jan wong iki wes lempohno lila lahir batin Gus Samsudin kuwi to ajaran senengane ganggu dukun santet yo bener ajaran nganti lempoh aman dukun santet kuwi nganti metu geti kaya ngono kuwi wah bener wah 100% tak perseni kowe kok tak perseni yo raine memet memet san raine wah cocok karo angen-angenku dan cocok karo angen-angenku pinter kowe dukun santet tapi pinter kabeh iso ngremukne rogone Gus Samsudin oh delon oh jajar jarine sakti ngene tok ae wis wah acur lho ya kuwi sing arane ya kuwi Gus Samsudin ya kuwi wah Samsudin ndak iso apa wis ora iso omong-omong ora iso omong apa-apa hak iki ayo kapok woi kapok woi bener ayo tok bener ayo tokno mudar we mudar we jadi yang dilihat sama mereka itu saya gitu. Terus teman mereka itu yang dilihat saya yang disiksa itu. Jadi Gus Samsudin. Jenengan beberapa hari ini enggak apa-apa ya sebenarnya. Enggak apa-apa. Saya malah menyusup ke sini memang. Saya pengin tahu keadaannya sini, pengin tahu bagaimana pekerjaannya itu. Saya minta pengin tahu apa yang mereka lakukan itu. Jangan nengat kecak, kau kau cek rem cek. Salim, salim. Hat, cek. Kali aku saya ngambung sama. Oh iya, aku guru ya cek ya. Weh, saya kerupuk apa cek? Weh, matur suwun sindir. Kau hati muloro nu. Aku nerlongso, cidro, cidro. Saya tak tukar HP. Suwun juga. Aku kan gurumu sih. Saya tak tukar HP. Udah kirim terus. YouTube. YouTube. Hihi. Wah, aku seneng gitu. Tapi gunung. Tapi gunung. Iki nyanyi nak. Iya. De zaman berjuang njur kelingan anak lanang tenang aku biyen tak openi ning saiki ana ngendi aku sampeyan mati wis ajare rene wis meneng keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki opo lali neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak sili capek gunung
pisau nyawang gunung teso dadi rejo dene ora ilang gone podo loro poten tali gila itu. Mantap, mantap. Mantap sekali. Luar biasa. Kita dapatkan kaset dan CD-nya. Iya. Nanti rekaman. Siap. Rekaman. Siap. Rekaman apa ngamen? Enggak. Khusus Yusufnya Mbah Sudiro. Khusus Yusufnya Mbah Sudiro. Judulnya. Judulnya khusus Yusufnya Mbah Sudiro. Wah, penyanyi terkenal di jagat perdukunan dukun santet se-Indonesia raya. Se-Indonesia maupun luar negeri. Iya toh? Kan aku didelok wong luar negeri bareng iki. Coba lah kadunya. Wong Taiwan. Iya toh? Wong Hong Kong, Jepang, Prancis, Amerika. Jepang, Prancis. Wong Ndowulung. Ndowulung ora luar negeri. Lho ngendi kuwi? Etane Blitar kene. Oh, etane Blitar. Ndowulung dadi wong luar negeri ya. Tak pikir wong luar negeri lho, Jo. Lagi ke Sragen, Jogja. Lah. Kuwi iki Jawa Tengah, Jo. Ngerti adene. Heeh, kuwi Jawa Tengah. Ora luar negeri kuwi. Heh. Seneng ati gue. Wes seksonen terus. Gus Samsudin kuwi seksonen terus. Gurune ndak wani rene. Heeh. Wis ana sing main. Heeh. Wis ora duwe. Ora mentol. Wis. Ora mentol lho. Kuwi dukun santet sing kedemu kaya ngene ora mentol lho. Seksa terus. Terima kasih mateni awakmu kok mateni lilin iki lho. Wah. Ayo tangi yo. Eh. Banget. Tapi tak kandani. Iya. Piye-piye. Dukun santet iki lemes dhek ndak iso apa-apa. Ndak iso apa-apa. Ngono jare sate matuk e beco. Binasane. Ayo lawaran iki lho wong iki. Dukun santet telu-telu diomongi piye. Tok ni ajian. Tak tok ni ajianku. Lampar. Ah, opo to? Lampar. Lampar. Yang gue kuju lho jauh itu sing kamu ini ngakte lho sing lampar-lampar ke lho. Oh lampar apa tuh kecil itu ben-ben neleng pandangannya ben serang ya ben ngeblak apa ya lep gua ilmu nih lep ngeblak tak gua ilmu nih serang nih tak anu ilmuku dek ben eleng kabe lek kuwi ngajar langsung ya. Hei. Langsung serang langsung. Heh. Langsung. Langsung. Jujur. Ayo. Heh. Gurumu pengecut ini. Top. Top. Ini besar. Jujur. Jujur. Ayo. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Hukum. Muter. Muter. Gua ilmu nih. Eh awas. Alon-alon. Heh. Sit. Gua ilmu nih. Nah, kuwi kabeh iki gua ilmune. Gua stain. Yo. Dukun santet iki kabeh. Emang sengaja saya. Cek, cek. Iya, saya memang sengaja menyusup di tempat ini. Dan mereka menangkap saya. Dan yang ditangkap itu temannya sendiri, itu dikira saya. Jadi yang disiksa itu temannya sendiri. Gimana? Eh, sebenarnya ini serah sadar lagi. Yang guna ini. Wes tak kuat ikan baca ilmu ini. Orang enak sing ilmu. Wong kejem dukun santet sing ora tanggung jawab ini. Yo. Wes benar tinggal. Kapok iram. Kapok. Rasa no. Rasa no. Ayo. Ter, kutar, kacir. Golek apa aja? Jangkrik aja. Jangkrik. Dibakar enak ya. Hah? Wah. Apa saya? Jangkrik. Kok ada ya kobur-kobur ya luru jangkrik ini? Yo. Enak dibakar enak. Iki. Wah. Ki gangsir, gangsir. Oh, gangsir jangkrik. Ini aku golek gangsir nih. Gue dibotok aja.
Tak gurih ijo-ijo. Jos weneng atiku jo aku petuk enak jo. Engko mesti mbok gawakne sing renal-renal nah jago. Jajan ombe rokok. Wah. Kowe tak tumbas nang HP. HP. Heeh. Bisa nonton YouTube. Heeh. Sing sedani wong kae lho, Cuk. Heeh. Ya. Tenanan. Heeh, tenanan ya. Wis ngarep. Kita belanja. Siap. Belanja iya. Untuk HP-nya Mbah Sudiro. Heeh. Iya, iya. Wah. Oleh pengen sudah iki. Jangkrik iki lagi, bangga lu. Cincin masih dipakai ya? Oh, lu bangga. Oh, bangga. Cukup. Pinter aku, Cuk. Pinter aku, Cuk. Kim ugi apa tuh? Digoreng kok. Ya digoreng. Heeh. Sambel. Di sambel kok sambel loh, sambel ngelombok. Iku dibotok. Totok yo. Nggih. Ya. Untuk semua saudaraku, sampean matur. Heh. Pas jumpa wis ketemu. Matur suwun. Sugeng dalu para pemirsa berkat doa panjenengan sedaya anten kula Mbah Sudiro sampun nemokaken murid kula ingkang kula sayangi, ingkang kula gandrungi nggih menika Paijo. Larinipun ganteng, gagah, gedhe dhuwur, awean. Nggih, niki kula badhe diparingi hadiah HP kalih Paijo. Bener. Hah? Kula matur nuwun sanget, nggih. Mugi-mugi panjenengan sedanten amin. Dipun paringi keselamatan, rezeki ingkang barokah lan ugi diparingi panjang umur. Amin, tarakallah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Bang Sul. Monggo. Monggo.